Kepercayaan iki dihayati dilampahi saestu menghasilkan saged nampa wahyu, saged nampi dawuhe Gusti napa guru sejati. Niku siji tiyang nggih siji, Pak. Kadang-kadang tasik sanepa nggih. Ape kabundut ditimbali balik wis ngerti. Mergo wis oleh dawuh sangka guru sejati napa Gusti kang sejati saking Gusti. Manembah niku isine 3. Siji njaluk ngapura, loro njaluk pengayoman, telu njaluk padang lahir batin. Njaluk ngapura niki mboten awake dhewe. Ngantos leluhur sing dijalukaken ngapura, leluhur ingkang sampun kabundut ngantos 7 turunan sampai 7 turunan, Pak.